zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Didawuhaken teng hadis Imam Tabarani teng kitab Al-Mu'jamul Kabir li Tabarani, Kanjeng Nabi niku nate gadah penulis Quran murtad. Terus tukang nulis Quran diutus Kanjeng Nabi kranten tulisane sae sanget. Sae ngantek dipercaya dados katipe Kanjeng Nabi, katip Quran. Tapi kiyambake niku ngowahi. Misalipun nggih Hak alimun hakim, ngoten niku diwalik hakimun alim, ghafurur rahim, ditulis rahimun ghafur, diwawai. Padahal niku sekretarise Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akhiripun tiyange murtad, pedal saking Islam, mati mboten saged dikubur. Dados mati dilebokno teng bumi, lafadzul ardu. Diuntal dilebokno bumi, mencelat melih. Dikubur melih, mencelat melih. Nabazzul ardu. Dibuang kali bumi, dimuntahkan kali bumi. Akhiripun nggih bangkene pun niki teng Jawi. Sampai nggih sampai membusuk, sampai dipun pangan sekawon, dipun pangan serigala. Kranten napa? Bodoni lan ngowah-ngowahi Quran lan mesti konangan. Boten sakit boten kranten Al-Quran dipun jamin dipun lindungi Allah. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafidun. Mesti Gusti Allah melindungi Quran, boten sakit dipun owahi. Yakni kisah niki ana wong ahli Quran justru bermusuhan kali Quran niku zaman Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam.